Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel keluarga Mas pemirsa. Apa jenenge mau ketilik bayi guys. Aku pikiran ya, ndang tilik dapat ndang wis. Karena yo bayine turu memang rata konten guys yo. Aku bayi sakmene kan krungu musik nih. Sini nih aku ngontak bengok-bengok malah. Terus juga apa dulu istirahat, cuma mereka nanti gak niatan tak konten juga tidak dapat dan mulai ngapain dan seperti ini asal-asalan nenek uang sepuh guys, tidak bayi bayinya lagi 2 hari sehari ya ya asal-asalan terus mulai mendung pemirsa. Aku mau buat irigasi buat apa depan nih loh pemirsa. Nek tonggoku entah dulurku nek gak terbiasa menuju konten iki yo ngesakno terus juga cah bayi iki yo anggap pelajaran gue aku dewe lah guys yo. Ada yang memang gak biasa di konten isin ya aku juga wani guys ya. Aku delok nek cilik bayi yo gak terbiasa wong ngene guys di konten itu. Nek nang merah yo siap-siap ae. Terus juga cah bayi iki yo ibarate masih rentan yo terhadap yo dini iki yo aku percaya lah jenenge penyakit aing kok ono guys yo. Kita badan gawa aku dhewe lah. Tidak semua orang ki yo siap di konten. Memang berpilik bayi terus nah kok yo mendung celanaku masih basah ki arep gawe itu lho pemirsa aku irigasi banjir guys nek udan iku aku pikiran ae pengen tak enak cuma aku kepethuk sepupu guys anake almarhum Lek Tri ketemu di Yuli barang oh yo iki lho pemirsa nek gak diisi ini mari gapuk ini guys ya ini apa itu ngene ya pemirsa gregetan oh ini aku gawe itu pemirsa timbang gabut gawe iki lho ketok ora itu lho aku kuwi ana teng grandul ki aku gawe wis pukul pemirsa yo daripada aku iki duwe saldo luwes 10.000 terus dikongkon masan aku bibit ceritane kuwi terus tak tuku tak icir kemu ketoke sebagian ku tak deloki pemirsa mau nek tak konten ae ku pemirsa bosen aku ki yo serba salah gawe itu pemirsa irigasi guys aku lu mari banjir nek lagi ngenekno ya aku nek digawe irigasi dibangun ngene iki nek permanen cocok gak yo besok nek mandi dulu rono aku bisa nanti tidak ada masalah tapi kan udah nih urutan nih alah bisa kabeh iki yo yuk kita dari Mas Anto nek urukane ngeline dulu oh itu musah lah leh ae mbak yo ini sudah mudah jadi banjir aku ngalirin nang kono ya benok mati dhewe guys tapi ini mati dhewe pemirsa aku ngrasakno
guys. Dan gak sepuluh banjir tenanan pemirsa. Ini moga kubar. Hubungan aku gak isi. Nah, itu harapan sih. Terus mulai mendung, kira-kira habis asar atau habis maghrib sih hujan gitu kan, mesti rakitan gerimis. Mulane kita dan gawe irigasi guys aku. Dilapi ya sarapan ya. Yes. Aku tak lapani sik pemirsa. Aku tak ceritani dulu sik. Ceritanya apa Mbak? Ceritani nalika jaman semono urip. Lapundi lho guys. Iki pacule engko nek ora di lapi bahaya. Biyen bapakku tukang gawe ngene iki pemirsa pandai besi. Cuma saiki yo sing ngewangi wis gak ono, yo ono sing meninggal, ono sing merantau wis leren, terus bapakku melakno proyek. Nah, sika tak api ben gak araken. Tak dunu iku pemirsa apa? Aku penginane ijer yo. Biji kacang panjang, biji kangkung, bayam merah. Kuwi nang online akeh pemirsa. Dadi wong dhek 10.000 ku tak gradakno sak ongkire. Daripada kepangan admin terus luwah-luwah tak manfaatno yo ora. Sik guys. Pemirsa. Iki sing apa ya aku lali. Iki apa ya iki? Aku lali. Iki kangkung, ono timun, ono kacang panjang, bayem. Tuh, iki tukul pemirsa. So tak donone wis gede. Iki kangkung, guys. Loh, iki kangkung, kacang panjang, terus timun. Iki wingi tak gawe dina Selasa apa dina Senin ya. Ora tak konten lah engko pemirsa bosen aku kan ben gak bosen iki tak ngisi apa? Waktu luang. Nah, iki mangke irigasinya tak popoki, guys. Oh, dadine kan mayu nang kono. Mayu mayune nang irigasi gede. Jagane pemirsa ben ora apa, ben ora banjire kebangetan.
Mbah aku gak ngerti putusane Mas Santoso pengen digawe irigasi permanen apa piye, soalnya masalahnya suatu saat nanti nek ana apa-apane kanggone nek permanen piye ngono. Nah, kita popoki nek darane muni mopoki kalenan. Wis yo. Gedang ulin guys, ana sing takok gedange imut-imut Mbak. Iya pemirsa. Gedange mana tau bosok ya, tau bosok terus tak openi, tak resiki, tak anune wis tukul. Biyen Pak emang nggo siji lho, saiki dadi akeh guys. Ayo dintai anu. Oh, pemirsa ya. Tak popoki galemu. Nek cuci tangan apa segala macam lah ngene. Iki guys. Iki nek dinggo bayar pam. Iki. Pame gak pam perusahaan gede ngono gak guys, iki pengelolaan desa tok, sak desa Kapuan tok. Ya meliputi dusun Wangkot, Cobaan, Mentau ya Kapuan. Kapuan sing blok kulon ae gak sing ana sing gak kecandak. Ya bukan kecandak sih, ana sing gak melu yo no. Toto iki sak Kapuan. Seriku urip guys, angger serene akeh irigasine, akeh cedak banyu-banyune yo urip. Urip iki tuwa-tuwa pitik iki kurang ajar pitik. Ya kok iku mang pemirsa, urip guys, iki kangkung ketoke lho. Kon urip tak taburin neh pemirsa, iki kan uji coba aku. Iki kacang panjang apa timun aku ora paham. Iya tukul lho. Nah, aku tak manfaatno pemirsa lan duwe gelas teh akeh. Engko aku tetep pengen tuku pot. Nek dolan merah aku tak tuku pot merah. Iki kangkung guys. Oh. Kita tak paku-pakuni dhewe. Iki bar tak resiki lho tukul neh guys. Ancene memang ngono. Oh, iki timu. Iki kangkung. Iki apa aku yo lali. Engko darah ketok. Nek misale kacang panjang kan gue iso jalar ning kene, kan kacang jalar. Terus, nah iki kenapa tak selene kene sementara iki ben dilindungi kawaloh iki pemirsa. Oh, iki teronge urip. Tapi cabene gak urip, sing pernah kontak konten sebelumnya iki lho pemirsa. Sing tak sebari bibit iki urip pemirsa. Terong ungu panjang iki. Iki walohe tak kei lanjaran pemirsa. Terus aku ki orang ngapusi yo, konten tak ijar yo tak dono tukule ya. Iki engko sementara pemirsa, engko selanjutnya tak pindah. Sopa-sopi ki ana pole aku dikai dhuwit ngono gelem. Terus iki apa yo guys, aku ki yo lali ya pemirsa. Sik tak. Kunyit. Kita tak pindahi pemirsa. Iki bibit tomat, tuku online aku guys. Tuku online aku. Iki sementara pemirsa ngene iki tak pindah rene. Berarti iki berguna. Iki tak resiki terus ya pemirsa. Sekete iki yo. Kita nggulan jarane kok dadi. Iki lho. Nggo nglindungi iki lho, tomate. Lah tomate urip guys, alhamdulillah. Aku nek ngicer yo tek lomboke ora urip iki pemirsa. Iki ambek tak laruti, nek sore tak laruti sithik-sithik, nek gak pas udan iki 3 dina udan metu sore yo. Nek tak salah kene kan dilindungi ya pemirsa. Iki urip guys, tomatku guys. Iki tomat bunder. Ya iki mang aku buat irigasi ben gak banjir. Ya iku mung karo nilai tanduran buat alhamdulillah urip. Niku tak icer papat sing urip loro, kadang mung siji niki. Engko sesuk apa sapan neh tak gawe lanjarane pemirsa. Nek kacang panjang karo timun kuwi kan harus pakai lanjaran soalnya mereka merambat. Terima kasih ya guys ya udah nonton kontenku ya iki mang. Kontene buat irigasi bertilek bayi. Ya mohon maaf ya tak konten mari yo. Aku ngesakno bayine pemirsa.
isik sakmono ki isik kagetan yo bayi sakmono. Kon aku ngomong kok bayine kaget trauma piye. Terus juga aku yo sungkan biasa, aku wong sungkanan. Gak terbiasa nang konten ini aku gak enak karo mbake. Tonggoku kene ae. Ki mong gak rencana tak konten wong trayo. Aku pengen tak tiliki 2 hari lagi lah aku ngene rencanane. Lah kok entan iso apan aku yo ndang bar ndang wis aku wong ngono bisa. Wonge nek Mas Santet wonge santai, pemikirane iki dawa nek Mas Santet aku wonge saksek cak cek barus ganti liya. Nek aku ngono pemirsa wonge. Wonge aku gak seneng ribet, wonge simpel. Ya wonge sasa sedang bar ndang wis ngaleh acara liya. Maka ndang alah wis aku mangan rencana apa jenenge? Ape laren makan sedelo setengah jam tak pikir. Wis tak ndang gagen dan tak resikin dan tak urusin dan bar ndang mulai aku ngono wis wis aku. Terus pemirsa ya, terima kasih nonton semangat ya buat irigasi buatan ben sudah rodok sudah banjire engko ben ndang alir. Wah aku gak ngerti rencananya Mas Anto seperti apa. Pengen di semen digawe kalena cilik ngono yo silakan sakarepe wong. Sepenting mangan tak popok isik anu ya. Tetap semangat yo. Kegiatanku. Terima kasih. Semoga jolali lek Mas Anto Mas Goplem. Nah, aku bagus persengaja kata-kata hari ini apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Kamu menanam baik akan muncul baik dan semuanya itu akan balik ke diri kita sendiri. Ini kene yo kemang lah aku kan wong anyar guys yo. Gak ngerti ngos pasar apa selapane pipi ini kan aku gak ngerti sebenarnya aku kenal karo Mbak biasa jalan-jalan pas meteng kuwi grapia kenal ora tak pilih yo tonggo iki ben memperkenalkan diri. Oh saiki ngurine Bahar iki ana ponakan dan satu saat nanti awake dhewe iki ya butuh tanggone pemirsa. Terima kasih. Pokoknya aja lali like comment subscribe nak ngambil 10 saya tetap semangat hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.